Iki bisa Salma wis disiapke lur. Sik. Enek mulyane sing arep lewat. Wah, lampune iki langsung diuripke apik banget iki. Mulya bunga suci. Sensasional ogah di madu Syekh Subakir Lekerhor. Iki lampu-lampune wis diuripke lur iki lho. Samping-samping kan ana lampu-lampune iki. Iki mau urip pernane ungu-unguan. Ana tulisane barang running text jadi sekali dong ngantuk iki. Penggemar jalur 11 dong ngantuk. Penumpangnya lumayan rame iki tapi kok dorong munggah. Penumpangmu iki, Mas? Iki. Oh iya, mantap. Iya jalur 11. Iki salah satu koncoku nek numpak trans. Sose ngene no. Iya. Kaso. Biar enggak macet. Ya, orang Jogja. Heeh. Bener, bener. Setuju. Orang Kebumen naiknya efisiensi. Iya, masuk. Masuk pinter marketingnya. Sensasional lagi. Halo, Mas. Ku Mas apa, Mas? Wilda. Mas Wilda. Iki sing angkatan setengah rolas iki ya. Karo Mas Fangi. Iya, bener ya? Mantep iki pasangan. Oke. Cilacap juga. Cilacap. Udah iki berarti. Ini. Iki siapa iki? Iki siapa sih? Purwokerto. Pak siapa jare? Yoga sebenarnya oi le. Oh, Yoga. Yeah. Urung keton ya? Ya. Yeah. Oh. Poin-poin. Monggo, Pak, monggo. Monggo. Wah, mantap. Purwokerto. Purwokerto ke Burne iki lur 11.10 menitan. Terus tengah rolas ke Cilacap meneh iki bisa Salma, Salmane sing nang ndi iki urung ketok. Penumpangnya sudah munggah, tarif-tarife iki lur. 100.000 tok Jogja Cilacap murah meriah bisa penak itu. Tarif-tarife cetok nang bis dadi ra mungkin ana kenaikan tarif sing tidak mesti ya kecuali nek hari raya, hari besar dan sebagainya ya. Nek normal ora ono. Kabeh normal. 77.6 wis merapat go Mas Jati. Wayahe penumpangnya do munggah ketoke akeh iki poine lur lumayan iki bisa Salma penumpangnya akeh iki. Rezekine Dek Salma. Ciri khas kuwi ana tase gantung nang nggon lawang. Kuwi berarti sing mlaku Salma. Iki penumpangnya akeh mantep. Ya liyane iki udah lagi do munggah wayahe soalnya wis jam 11 kayak sekon jame ana kan. 11 kurang 10 menit kok bisa mangkat jam 11 iki penumpang-penumpangnya mantap. Lekerhor akeh penumpangnya seneng aku naik Dek Salma. Neng dino iki penumpangnya iso akeh tas-tase delet bagasi mantap. Salmane urung ketok, Salmane ngilang. Neng di Salma ditelepon. Salma. Ditelepon niki wis kurang 10 menit. Tinggal bae kepriwe ke melokna bis burine. Bravo. Poine akeh Mas Iwan iki, Mas Iwan. Polsek. Akeh Mas Azi, poine. Wong pira jare? Cilacap, Bombong, Mas. 13. Welok tenan. Ape no isi 3? 30 lebih ya, Mas. Iya. Engko kan urung ambar dan sebagainya ya toh. Star Giwangan poin 13 iki sapek banget. Di luar dugaan. Akeh wonge ke poin 13 iki. Poin 13 sih wonge seneng kae. Mboten ning BLT, eh? Mas. Iya. Dadi. Ngejit. Wes, Dik. Urung ngenteni jam e. Poin 13 sih, Dik, jare Dik. Seneng kowe? Seneng to. Wes. Wingi aku kosong. Wingi kosong ya? Ya diganti dino iki ya. Mantep. Wingi kosong, saiki iso poin 13 ya sapik. Sip. Leker. Iki fan Manchester City. Bar treble. Kalah wingi. Kalah opo? Ngecek aku. Susen kalian tenan. Tambah meneh siji 14. Hei, 14. Poin 14 Mas Adi ya, hati-hati. Inter Milan. Poin 14 ya, Dek Salma ya, sensasional ya.
Sakti men, Dik. Rezekine mbok rondar, mbok jujoy. Aduh, mantep. Wis sampe 14 sampe iki, Dik. Rezeki ya. Wingi bar kosong. Emoh, lek ngomong apa? Kuwi dispenser iki ana banyune ora, Dik? Oh, kosong. Dia ora iso gawe pop mino. Oke. Hei, Josh. Josh, hati ya. Sehat-sehat. Yo, hati. Di sama. Waduh, telolete Jan. Hati yo. Moda 14 divisi Cilacap angkatan jam 11. TE368 kanca-kanca sing pengin ngrasake dikerneti karo Mbak Salma. Kuwi angkatane mesti jam 11. Iki maju iki 10 menit karena penumpang wis apik wis poin 14. Budal terus iki engko Purwokerto 11 10 menit kurang lebih kuwi. Wuh, dengan body single glass iki mantep banget ya. Apik tenan, efisiensi pancen top, Marco top. Boys kabeh. Kok didelok meneh liyane mburing-buringe kaya kepiye lho. Sing jelas dina iki mau Salma poinnya akeh alhamdulillah. 14 ya. Wingi dhek cerita jarene kosong, skorene dina iki 14. Ya kuwi jenenge wong nyambut gawe, ora ana sing ngerti. Sangkan paraning rezeki kuwi ora ana sing ngerti, sing penting berusaha. Masalah rezeki kuwi ben diatur alam semesta. Sip, moga-moga Mbak Salma sehat terus, sehat pakai suara, serayu selamat.